kita sudah sampai di lokasi yang kita tuju. Lokasinya bapak ini. Oke guys, kita bablas cus. Setelah 300 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Cantik. Kalau kita sudah sampai lokasi kita tuju. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Oke guys, kita ke lokasi. Ya, slow. Mendung guys, mau mendung pau. Mendung pol-polan. Kita sudah di lokasi. Ngapa tak kok foto barang video kena Gimana ya kabarnya ya? Baik. Baik ya. Baik. Ya. Sehat. Ini kabarmu? Alhamdulillah. Sehat. Sehat. Yang penting sehat. Lihatnya pikir kari. Ya, jadi mau nggak pancet cilik ya. Umurmu berarti? Agak ulang tahun. Oh iya pantas berarti. Cuma jenggot tok kalau dikerak nol klanom nih. Variasi. Variasi. Lihat guys. Dalang nom dhewe iki pancet nom. Mergo ya cilik ya ta. Serek. Mas nama tuh ya? Selautan ya? Nama tuh selautan. Sakit-sakit kalau kemauan. Pramila kecakapan mangkaten kemauan anggen kalau matur ambok bilih wonten tunadungkapipun anggen kalau matur kalau nuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun pramila kecakapan mangkaten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampas. Apalagi pertama itu untuk minyak isi ulang itu saya nggak tahu. Coba-coba tak. Wis sing berapa persen milih nih anu nih alkohol? Karena ini persenan nih. Oh kan mati aku. Untuk aku sedang aku niki tak tahu iki. Ana loro jane. Yang pertama iki sing kedua, satu
dada ya tiba kayak minyak aku sing kawan. Kan ono sing iki, Mbak. Aduh iki. Aku oles ki gak seneng bekas marah. Bekas nih oles. Bekas piye? Bekas nih klambi. Aku kan tangan. Ngene, ngene tok Oh, wis. ngono. Ngene tok kambene. Kan ono minyak kambi tangan bekas. Bekas terakhir. Apa apa sih? Ngene. Kambe ning. Seneng kan sing ketengan ning ngene tok, Kak. Ning kene kita oles iki. Aku iki lho. Yo tiba aku di Nipin kata. 23. Yo sama di tas 23. Yo iki sing Nipin tiba aku nih kata. Ya. Bawa kabeh sak. Iki nih ya. Marah minyaknya gak bisa diprediksi loh. Yo ta. Beda toko no, anu ini beda takerane. Lah nek kancaku mah sampe iki ngono 15.000 ngene ponanku. 15.000 lho ngene ponanku sampe iki lho. Lah aku ngomong, lah aku tuku sampe ini lho. Lah mental lho. Lah gak ngerti ya. Penyokan lek to. Lah aku tuku lek. Gak ngerti ya. Aku pengen 15.000. Wis supaya aku pajetke kabeh sewaan. Piye? Sewane kok kabeh bayar kaya kan. Pakai wedon. Mbak Pep, cari ibu Atur kadang-kadang abdi dalem pengambil saka negara Suwono dari parang dereng kirawu ira dibesan sutresna ngono ya mak jurune ngrasa ben kemarang nunggak semarang urang ngrengani bendaramu kakung lan bendaramu putri aku terus kemarang kasembadan denira kemarang sinengkang nganggil gue kemarin dari Rodia Siti Noraku sadari piye mah ayo mandakan di sumene sawetara awit wektu kemarin dan atur pikadani diri kemarin berkahi bidho ayat suci Al-Qur'an banjur sapa kepini sempola nenek aku durung ngantuk sasmita mengganas mo
Sapa ingkang piniji Bu? Pramila mangke nuwun sewu monggo dalem aturaken kadang kula ingkang wegah nampi jejibahan maos Krido ayat suci Al-Qur'an. Monggo kepareng tindak tumuju wonten panggiya para sahabat hadis. Nuwun sewu Bapak Ibu marang mbok pilih sawanjaya suci kawaos monggo krasa kangen langkung rumiyin kula katen den sokan dalmawandikan. Monggo sami sareng derek midhangetaken dawuhipun Allah ingkang lumantar wonten ing ayat-ayatipun. Nuwun sewu dumateng kadang kula ingkang wekdal maos ayat siji monggo wedal dalem aturaken sawetawis. Monggo wedal dalem aturaken kadiripun kadang kula parantan dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum Bismillah.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأحياء. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Dimatur satu kawula Allah ingin lumatar wonten ayat-ayat itu. Insyaallah beri ayat suci ing dewa kathah kathah sing tansah keparengan dadosaken kita sedaya. Bani katakan rawas iman, syukur takwa kita tunjuk karena saudara Gusti kendala jagat kanthi kita keparengan ngata-ngatakan kehidupan ibadah. Mugia wonten sing kemasanipun Gusti, sing kemurahanipun Gusti, insyaallah tansah paring rahmat nikmat taufik sarta hidayahipun bagi khusus kantur putra pengantin sekalian. Lumebenipun kantur para keluarga insyaallah barokahipun kala saged lumebeni Allah handika sami Bapak Ibu para tamu kadidik kene kepareng derek-derek mangayu bagya insyaallah Allahumma amin. Diripurnane ganti sedya kepareng dherekaken paniki kedugi sapa saking cantranmu ageng ayu candra saminan kepareng masandra wontenipun pikarang jati winego trinumpa ingkang darsan mangki jejer keparengan para putri saged manung galira tinasawata binarung saking kadang-kadang lego swara iling-iling perbalane alungdo sumaring nanging kang sakti sujud kring ngarsaning Gusti kula datangani mongkal denir kemarang gajrene ngrasa puji mugi nganti hasesanti madya ing kamulyan jati tangga. Bilangipun kemareng santata ing mangki keparengan kelaraken namung kanthi wonten sak tenenging jaja kewala pramila kalenggahan siang mangki bebilih kemarin mangki badhe gunang kunjuk sesepuh pundhen kinabekten menika panjenenganipun Bapak Harajito utawi Eyang Harajito marang pinanggenah. Nuwun sewu Eyang Harajito keparenga
Satoto ing mangke tindak lumaran saking palenggahan tumuju wonten ing baling wicara mliginipun wonten ing sasana panggiyawara saben luangan doaken keparengipun Bapak Sutrisno sekalian ibu insyaallah ing kalenggan siang mangke geno marang burung kepina-kepi darmane ngasepuh jejering Sudarmo. Anggenipun kepareng nyuwun paseksen Bapak Ibu para tamu bilih kasembadan mekasira anggenipun kepareng satoto menika kepareng keluargi jejering sesepuh insyaallah kanthi senengan para pemimpin para bini sepuh para beraya haji lan dodo insyaallah ing mangke kanthi kaituraken mugi sutrata ingkang sinandang beraya agung Pak Sutrisno sekalian saged luwang. Nggih. Pramila mangke monggo Pak Tris. Kepareng sama Gadi angan diwujudipun gedhoga mulya gedhoga kencana daringan kebak pinaka sarasarana pirantinipun anggenipun badhe bukaan ing kalenggahan siang mangke. Monggo kasta wonten ing sasana pribadi dinipun wonten ing panggiyawara kalenggahan siang mangke. Tugi lekas keparengipun nuwun sewu menika Bapak Harisito ingkang warti nanggenah monggo kepareng tumuju wonten ing ngrining kali pawahan monggo kagem nyawisaken kula banjuripun to. Yo tak hidayan memang pokoke. Iya pemerataan aja. Monggo Pak Tris tidak mriki ngasta wujudipun kedhapa mulya kedhapa kencana.